Terima kasih kepada Ibu Danias. Saudara selanjutnya yaitu siapa Pak Direktur kepada beliau. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arada ayyunsa'a fi rizqihi, man arada ayyunsa'a fi atharih wa yubsata fi rizqihi falyasil rahimah. Al-hadits atau kama qala. Hadratul muhtaramin wal muhtaramat, linanggung dumata Sohibul Bait Bapak Haji Agus saha Ibu Sri, Ibu Karni, keluarga agenipun Bapak Tomo, Ibu Hajah Ilyas selaku ingkang ngesuwi wontenipun paguyuban saha sedaya pengurus kepengurusan, wonten kesupen dumateng sedaya ibu-ibu warga masyarakat khususipun Tegalrejo, khususipun malih inggih punika anggota ingkang wonten wekdal sonten menika wonten rawuh. Mugi-mugi rawuh kula lan panjenengan sedaya ndadosaken keberkahan kagem dalemipun Gusti Agus, menambah kenikmatan, ketentreman, keberkahan rezekinipun, gesangipun. Kita mangke kuntur saking tanggenan menika tambah sehat lahir batosipun, tambah panjang yuswanipun, tambah gampil rezekinipun, panengampaken tambah ngamal salehipun. Sareng-sareng aturaken syukur dumateng Allah atas nikmat wonten wekdal yaumut tasrek, dinten tasrek. Jadi kita saged ngawontenaken pertemuan ngiras-ngirus kita niati mulyakaken wulan ingkang dipun agungaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bahkan wonten dinten ingkang saking agunge, saking mulyane kita mboten angsal siam. Jadi nek jenengan sakniki siam malah dosa. Mungkin tanggal pinten niki? Tasreke terakhir napa? Tasih angsal benjing malih nggih. Benjing boten sak poso malih. Tak hitung terus 12 ra poso ora apa-apa. Tapi panjenengan samenika mboten siam niatipun keranten nderek dawuh Gusti Allah, dadi le mboten siam leh ganjaran. Lah niki kenging napa Gusti Allah wonten dinten tasrek, dinten Idul Adha utawi hari raya kurban. Niki termasuk dinten ingkang ageng. Kawula walaupun panjenengan sedaya wonten salat Idul Adha kala wingi Bapak Khotib sampun ngendikaaken nalika khutbah tentang kisah perjalanan spiritual nggih menika keluarga besar Nabi Agung Ibrahim alaihissalam. Tapi mboten wonten awalipun ilmu itu akan semakin mengakar, menunjang ke hati kita, dan mungkin akan bisa kita ambil hikmah dan bisa kita amalkan semampu kita nalika kita sering mirengaken. Keranten wonten pengantikan di mana seseorang merasa puas, disitulah pengetahuan terbatas. Jadi nek awak dhewe wis puas, lek ngaji wis puas berarti nggih mung tekan semonten. Tapi kalau jenengan merasa kurang terus, maka akan diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Pramila kalau wingi kula khotbah wonten Polsek, insyaallah kurang langkungipun niki badhe kula aturaken wonten acara menika.
kisah perjuangan perjalanan pengorbananipun Nabi Ibrahim alaihissalam bersama keluarga. Ini yang perlu kita ambil hikmahipun. Nanti seberapa besar, seberapa kemampuan kita untuk meniru perjalanan kehidupan Kanjeng Nabi Ibrahim dalam porsinya masing-masing dan dalam tugasnya masing-masing. Keranten napa kanten Nabi Ibrahim menika perjuanganipun tidak sendirian. Perjuangan ingkang bersama dengan istri, bersama dengan anak. Yang dengan perjuangan keluarga menika akhiripun menghasilkan, membuahkan hasil yang cemerlang, yang ke depan sampai hari ini terbukti berjuta-juta masyarakat dunia setiap tahunnya wonten prosesi mengikuti jejak lampahipun napak tilas napa sing terjadi pada masa kehidupanipun Nabi Ibrahim alaihissalam. Yang pertama, sebelum sampai tentang prosesi haji, makna filosofi haji perlu kula aturaken. Jauh sebelumnya ketika Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam menika belum sampai di Mekah. Beliau menika mboten tiyang Mekah, bukan orang Arab. Nabi Ibrahim itu kelahiran Babilonia. Babilonia niku di pedalaman Irak. Teng juz setunggal surat Baqarah, Babil itu tempat turunnya Harut Marut. Mboten parut ya. Nek parut lak sing sok gawe Marut klopo. Harut sama Marut. Sinten Harut Marut itu? Harut Marut adalah dua malaikat yang diturunkan Allah untuk menguji manusia. Turun ting Babilonia menika. Menguji manusia apa? Mereka mengajari tentang ilmu jelek, ilmu hitam nek sakniki, tentang sihir, tentang ilmu hitam intinipun. Tapi tidak ada lain untuk menguji manusia. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah. Lah Nabi Ibrahim itu lahir di Babilonia, tumbuh berkembang di masyarakat sing notaben penyembah setan. Keranten kehidupannya teng masyarakat sihir. Jadi nek pengen ngertos kota sihir terbesar menika kota Babil naminipun. Babil ini Babylon. Mboten gen Harry Potter sing teng film-film nika, nek nika lak teng Inggris napa teng pundi. Nek sing asli teng Al-Qur'an kota sihir menika Babil, Babilonia. Maka sudah barang tertentu kehidupan Nabi Ibrahim tidak mau tidak mau sampai sak keluarganipun nggih terkontaminasi peribadatan yang salah. Mboten kenal pangeran. Nabi Ibrahim itu mboten kenal pangeran. Ora ngerti Gusti Allah. Lan jenengan nggih sampun ngertos ceritane bapakipun mawon sing jenenge Pak Azhar niku malah tukang dodol pangeran. Saking masyarakate rada ngerti bapake Nabi Ibrahim ki mboten ngerti pangeran. Kalau wangsuli malih. Jadi bapaknya Nabi Ibrahim yang bernama Azhar itu tukang memahat patung. Terus patung itu ini dijual ke sekitar masyarakat Babil. Keranten masyarakate nek ora nyembah patung niki nyembahe tambah ranggena. Jadi Nabi Ibrahim, bapaknya Nabi Ibrahim niki wis termasuk paling apik niku. Keranten liyane nyembah wewe, nyembah gendruwo, nyembah sing boten ketok sing medeni luwih medeni. Dadi bapaknya Nabi Ibrahim punya keahlian untuk memahat arca sehingga beliau membentuk bentuk arca yang indah terus disade. Iki lho nek arep nyembah sing ketok ora medeni indah. Sampai pada masa kecilnya Nabi Ibrahim pun juga beliau juga ikut dagang pangeran. Dodolan yang dinanti dodol pangeran. Pun lah terus kapan Nabi Ibrahim akhirnya menjadi nabi, mendapat hidayah, menemukan
Tuhan yang Esa, Tuhan yang satu menika setelah Nabi Ibrahim berpikir istidlal mencari dalil. Pramila ki mbak niki tiyang Islam enten banyak mayoritas ulama mengatakan keimanan kita itu masih diragukan keimanannya ketika kita iman itu meng manut-manut tok. Tidak sebagaimana imannya Nabi Ibrahim. Iman yang benar adalah iman setelah lewat hasil pencarian. Nabi Ibrahim itu mencari berhari-hari, berbulan-bulan. Beliau melihat suatu waktu melihat bulan. Falamma ra'al qamara bazigham qala hadza rabbi. Oh, ini mungkin Tuhan saya karena bersinar pada malam hari kelihatan indah. Tapi setelah waktu fajar akhirnya bulan hilang, Nabi Ibrahim menyimpulkan bukan ini, nggak mungkin ada Tuhan hilang. Tuhan kena mendung terus hilang Tuhannya. Berarti kalah klebus terus kalah. Satu malam lagi melihat bintang yang banyak, beliau mengambil kesimpulan berarti Tuhanku adalah bintang-bintang itu. Kenapa? Karena bintang bisa untuk petunjuk ketika mencari mencari alamat untuk kagem kompas seperti nelayan mencari arah arah tempat dan seterusnya. Tapi ternyata nasibnya juga sama, bintang-bintang itu juga akan hilang ketika terkena sinar matahari. Akhirnya setelah melihat matahari beliau menyimpulkan inilah Tuhan saya. Saya melihat pun nggak berani karena terbukti saya melihat 5 menit mata saya kalah. Tapi ternyata setelah terbenam Nabi Ibrahim juga kecewa. Loh, Tuhan saya kok hilang lagi. Akhirnya kesimpulan Nabi Ibrahim, inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Sekarang aku hadapkan diriku kepada Zat yang menciptakan itu semua, yang menciptakan alam maya pada ini, menciptakan semua planet itu. Itu adalah Zat yang maha kuasa, maha kuat, maha segala-galanya. Wah, pramila terus sak terasipun wa ana minal muslimin. Aku berserah diri kepada Tuhan yang mampu membuat itu semua. Pun setelah Nabi Ibrahim perjalanan waktu niki mboten kula aturke napa dawa ceritane masalah. Langsung intinipun Nabi Ibrahim beliau terus berpisah dengan sang ayah, berpisah dengan keluarga, berpisah dengan desanya karena nggak mendukung. Keimanan Nabi Ibrahim ini sama sekali nggak ada yang mendukung. Bahkan bapaknya mawon ngincim. Bapaknya ngincim kowe nek ra metu saka omah iki tak pateni. Akhirnya pun Nabi Ibrahim hijrah, tapi alhamdulillah beliau didampingi oleh seorang istri yang sangat cantik. Ya mungkin zaman nome Mbak Sri mriki. Neng ping pira ngoten nggih. Ya sing jelas paling cantik bagi Pak Agus to niki. Nah, ini ada seorang istri yang memang begitu cantik rupawan, asmanipun Saroh. Karena jenengan sing saya nom-nom produktif, nek pengen kebingungan duwe putra putri kok pengen diasmani Saroh. Walaupun nek bahasa Jawa ngon dhewe sarang itu. Ora Saroh tapi Sarah. Ini istri Nabi Ibrahim, istri yang cantik, pokoknya tercantik di daerah di Babilonia. Dan yang kedua, beliau solihah. Nabi Ibrahim tindak neng di derek. Nah, akhirnya Nabi Ibrahim berkesimpulan saya di Irak hanya bertemu orang-orang yang pikirannya picik, pikirannya memang urusannya ilmu hitam dan seterusnya. Anaknya hasut, anaknya jengkel, pengen mateni uang. Hanya Nabi Ibrahim hijrah menuju ke Syam. Syam hari ini adalah Syria, Lebanon, Palestina, terus termasuk Jordania atau Oman, Jordan. Nabi Ibrahim hijrah ke sana. Pas hijrah ini mampir masuk ke Mesir. Saat itu Mesir adalah negara adidaya, superpower untuk sekarang. Istilahnya superpower. Jadi kota yang paling hebat, paling maju saat itu adalah Mesir. Sebelum Fir'aun, sebelum adanya Ramses pada zamannya Nabi Musa alaihissalam. Karena Nabi Ibrahim jauh sebelum 2000 tahun sebelum Nabi Musa lahir, sebelum Fir'aun lahir. Contoh nenten Adam, Soleh, terus nembe Ibrahim. Nabi Musa itu kurun yang terakhir
saurunge Nabi Muhammad kacek dua nabi iki menika Nabi Muhammad, sakderenge Nabi Isa, sakderengipun Nabi Musa. Nabi Ibrahim itu nabi yang ketiga dari Nabi Adam. Hum Adamun, Idrisun, Nuhun, Huduma, Soleh, Ibrahim. Nabi yang kelima malah. Nabi Ibrahim nabi yang kelima, sementara Nabi Musa itu nabi yang ke-23. Jadi kurun terpautnya jauh sekali. Pun akhirnya Nabi Ibrahim masuk ke Mesir ngejak nek sakniki yo gawe ngilangi sumpek krana ditundung karo wong tuwa. Ha ke ngilangi sumpek bojone jak napa? Dolan teng Mesir teng kota metropolitannya Mesir niku. Tapi ternyata mireng kabar nek Mesir niku enten raja sing rajane raja gila perempuan. Jenenge Namrud. Beliau saking gilanya sama perempuan, kedanan pokoknya anggere ana wong wedok ayu wis pokoknya kudu kecekel dhewe. Beliau tahu, Nabi Ibrahim tahu kabar yang sudah termasuk itu, bahkan saking kedanan kali wong wedok niki Nabi sinten Raja Namrud niki membuat telik sandi atau mata-mata pegawai sing tukang goleki wong wedok ayu. Dadi nek ana pendatang masuk ke Mesir itu didelok. Angger mlebu iki hitungane nilai 9. Wah niki wis grade A niki. Niki engko mesti pegawene leh bayaran akeh ngoten. Nek gek nilai 6 kaya wong cek ana apa wong Garjo paling ra masuk malah aman. Lah Nabi Ibrahim niki rumangsa, aku di bojo ayu iki piye iki? Tak jak mlebu ning Mesir engko mesti gawe rayahan pegawene Namrud. Akhirnya Nabi Ibrahim punya siasat. Nduk, asmane Sarah menika. Sarah, nanti ketika kita masuk kok ternyata kita diketahui oleh anak buahnya Namrud, kamu ngaku saja bukan istri saya. Ngaku jadi kamu adalah saudari saya, dan nanti ketika saya ditanya juga saya mengatakan saya kakak kamu. Nabi Ibrahim niki mboten ngapusi wong sedulur saiman. Jadi zaman niku sing iman nembe wong loro tok. Nabi Ibrahim kali Dewi Sarah sama istrinya tok niku. Niki kan Raja Namrud niki kan yo ndelalah hobine iki golek wong wedok sing wis ora perawan. Yo janda utawa bojone wong. Dadi mbok piye niku? Pokoke goleke sing wis mateng ngoten, ora gemading. Nah tenan niki. Nabi Ibrahim melaku berjamaah dengan Sarah niki akhirnya pun dicegat kalih pegawai, ditanyai, diinterogasi. Sampean sapa? Aku sedulure kakang Mas Ibrahim. Lah sampean aku kakangne pun ngapusi dalam tanda kutip ngapusi ngoten niku. Wis ora peduli walaupun iki adine sampean, pokoknya sampean tak gawa ning kerajaan. Estu akhirnya pun Nabi Ibrahim dipenjara, Nabi Ibrahim dimasukkan teng kerangkeng, Sarah dihadapkan dengan Raja Namrud. Karena Sarah ini adalah istri seorang nabi, Nabi Ibrahim niki sekali menemukan Gusti Allah langsung diangkat jadi nabi. Jadi pencarian mencari Gusti Allah niku berbulan-bulan, tapi sekali nemoke Gusti Allah artinya mengaku bahwa Tuhan saya adalah Allah, Gusti Allah langsung ngangkat jadi kekasih Gusti Allah. Maka Sarah ini wong garwane nabi sholihah ya dungane mandi. Tenan krungu kabar nek Namrud ini gila perempuan, akhirnya Sarah pas ning ngarepe Namrud mau dijamah. Wis pokoknya wis gatel lah. Kasarane ngoten nggih, gatel. Wis arep ngemek niku Sarah matur kali Gusti Allah. Gusti, saya mohon tangannya Namrud ini sampean jadikan setruk. Sekali Sarah ngendika ngoten niku Gusti Allah langsung dikabulkan, ngerti-ngerti teko ra iso obah. Wis ngemek ngeten iki ra iso obah. Kayak ajeng ngemek ngeten iki ra iso obah. Wah, terus sing Namrud kaget. Dalam keterkejutannya dia pikirannya iki wong wedok wayune kaya ngene kok dongane mandi nemen. Akhirnya pun dia meratap, nangis. Si Namrud iki nangis krana memang ra iso obah. Tangan dua-duanya nggak bisa bergerak. Terus akhirnya dia ngomong sama Sarah, wahai perempuan sihir, ranten yo ngerti nek niku saka Babel dikira sihir. Saya minta, siapa kamu kok bisa menjadikan tangan saya tidak bisa bergerak? Aku njaluk karo pangeranku supaya sampean orang ganggu aku.
Ya wis saiki aku kapok. Pokoke sampean njaluk ning pangerane sampean meneh supaya tanganku iso bergerak. Aku wis arep ganggu sampean. Tenan akhiripun Sarah ndonga ning Gusti Allah. Sekali itu mau diijabahi tangane iso napa? Gerak malih. Lah bar gerak malih umat meneh. Umat meneh arep ngemek meneh. Sekali ketok ajeng ngemek, Sarah Gusti ngoten langsung mandek meneh. Ra iso obah meneh. Yang kedua kalinya. Terus sama juga omongannya Namrud sama seperti yang pertama. Aku saiki kapok tenan. Wis kowe iki wong wedok turunane jin, aku keweden wis. Aku saiki arep ngganggu sampean. Akhiripun njaluk supaya iso di napa menika gerakke tangane. Sarah matur meneh ning pangeran langsung diijabahi Gusti Allah. Ternyata deal or no deal umat malih napa mboten? Umat meneh. Selali meneh. Wah, sekali ajeng ngemek Sarah nggawa jurus pamungkas. Gusti, niki enten tiyang ajeng ganggu kula, wau pun ping kalih janji ajeng tobat, jebule sakniki nyuwun sakniki ganggu malih, pun jenengan ampun gerake sak awak kejaba omongan lesane tok. Tenan, sakniki mboten meng tangane tok tapi sak awake ra iso bergerak. Stroke berat. Sing iso meng lesane tok sing matur. Akhiripun Namrud niki ngomong kalih Sarah, wis aku seksekke nanggon kabeh anak buahku iki nek aku saiki kapok tenan. Kowe iki wong wedok sing meng dadekke masalah ning kene. Tapi dalam perasaane Namrud keweden dhewe. Iki tetep ora anake wong iki. Iki wong wedok wayune kaya ngene iki anak wewe kok kaya ngene iso mantine kaya ngene. Akhirnya pun dia sudah berjanji di depan semua anak buahnya untuk tidak mengganggu Sarah. Satu krono ada dorongan samar dhewe ra iso obah terus mati, ping pindho dhewe selak pengen ben Sarah niku lek lunga samar ndadekke masalah ning kerajaannya. Dan yang ketiga dia punya perasaan malu sama anak buahnya. Lah supaya kabar ini tidak tersiar niku sakwise Namrud didongake meneh saged obah, wis saiki sampean arep lunga sak ado-adohe saka kene. Tapi sampean aja pisan rene meneh. Iki sampean tak kei hadiah. Lah hadiahnya apa? Mboten tanggung-tanggung, seorang budak perempuan yang tercantik. Dalam satu riwayat bukan budak, tapi anaknya sendiri. Sing asmane sinten? Dewi Hajar. Dewi Hajar ini adalah hadiah dari seorang raja Namrud untuk Sarah. Pun saat itu Sarah sudah berumur 60 tahun. Dewi Hajar baru berumur 30 tahun. Kerintu. Sarah sudah berumur 30 tahun, Dewi Hajar berumur 15 tahun, terpaut 15 tahun. Nabi Ibrahim sampun berumur sekitar 50 tahun. Niku ndelalah akhiripun dijak kondur teng Palestina sebelum sampai ke Mekah. Ini kan mau ajeng cerita Mekah. Sampai ke Palestina ya pun biasa kumpul teng keluarga malih, teng samane kan teng Palestina. Pun akhiripun sing Hajar niki keranten adalah budak. Budak pemberian akhiripun suruh dikon bantu keluarga Nabi Ibrahim. Lah Sarah ini kehidupannya seperti itu, mengharap punya putra, ternyata ditunggu sampai 30 tahun. Wah nika yuswane pinten oh? 30 berarti pun yuswa pinten? 60 tahun. Sarah sampai 60 tahun ranti putra. Akhiripun jiwa perempuan ini menjerit, mesake kalih garwane. Engko nek aku mati, Mas Ibrahim rung di keturunan sing arep neruske perjuangane mesake. Akhirnya dia punya inisiatif mesake karo garwane. Mas, iki aku nduweni hadiah saka Sang Raja sing jenenge Hajar niku nek jenengan kersake. Ini hebatnya perempuan. Wong wedok niku nek wis setia karo garwane, wis ra mikir dheweke susah, engko bare piye mboten dipikir. Sing penting piye ben sing garwa iso seneng. Masyaallah niki. Akhiripun estu Sang Hajar dimerdekakan terus dinikah sinten Nabi Ibrahim. Saat itu berarti Hajar sampun yuswa pinten? 30 kan kak terpautnya 15 tahun. Sing Sarah sampun swidak, sing Hajar pinten? 30. Lan ndelalah Hajar niki setahun langsung duweni putra. Nah niki sing terjadi Bu. Mau kayak ngenai iki karepe yo ben
Nabi Ibrahim lek duweni keturunan ning bar estu Gusti dinehi saroh ratatak. Ada ini jeritan yang kedua, jeritan lain iki. Jeritan rasa cemburu. Cemburu maksudnya aku engko terus piye iki perhatiane kurang karo aku wong saiki sing Hajar wis ngenehi putra. Akhiripun beliau sang Saroh ini minta kepada Allah, ya Allah, saya minta putra. Ternyata mboten dangu, wis yuswa swidak taun niku di umur 61 tahun diparingi putra. Hajar duweni putra namine Ismail, Saroh duwe putra namine Ishak. Maka Nabi Ibrahim punya julukan Abal Ambiya, bapakne para nabi, karena putra kali-kali ini dadi nabi, nanti meneruskan putra-putrane ke bawah. Ishak duweni putra nabi namine Yakub. Yakub duweni putra nabi malih namine Yusuf, sak bagus-baguse wong sak jagat niki. Pun akhirnya karena wau nika mboten dinamis keluarganya ketika Hajar ndek putra, Sarah rung ndek putra, Nabi Ibrahim pengerten. Mendino kumpul sak keluarga kan pun mboten dinamis niku. Akhirnya kalih Nabi Ibrahim Hajar dibawalah ke Makkah. Saking Palestina ke Makkah, ditinggal teng mriku. Teng lembah sing sama sekali nggak ada manusia, nggak ada tumbuhan wit sing garing mon mboten enten apa malih sing urip. Ra ana banyu, ra ana kewan, mboten enten wong sama sekali. Adanya lembah, tapi di situ ada bekas puing-puing reruntuhan rumah sebesar 15 meter, seluas 15 meter. Nggih, 15 meter Ka'bah niku. Nabi Ibrahim ternyata beliau diperintah Allah nggawa Hajar teng Mekah kalih putrane sing asmane Ismail yang masih bayi niku digawa teng mriku. Lho setelah sampai di situ Nabi Ibrahim tanpa kata-kata minggah nitih jaran terus balik meneh ajeng kondur teng Palestina teng daleme sing enten Dewi Sarah niku. Pas ke ajeng kondur Dewi Hajar matur, "Mas, ya walaupun wis sepuh nek kalih garwane muni Mas nggih. Nek wis ndek putra biasane muni Pakne nggih. Nek wis ndek putu mungal Kong." Kan bahasake putak-putune muni Kong. Kados Mbah Elias lah mungal Kong. Niku mbahasake. Jane di hati kecil ya Mas ngoten niku. Tetep Mase. Nah ini akhirnya Dewi Hajar ini matur, "Nabi Ibrahim sampean kok tega ajeng ninggal kula kalih anake piyambak niki ditinggal di tempat yang gersang, kering kerontang sama sekali nggak ada kehidupan." Nabi Ibrahim cuma diam saja sambil meneteskan air mata. Ajeng ditinggal malih diceluk malih kalih Dewi Hajar, dipanggil kalih Dewi Hajar, Nabi Ibrahim tetap diam dan meneteskan air mata. Panggilan jiwane perempuan yang solihah. Hajar niki nggih delalah dadi wong wedok sing solihah. Pikirane penggalihe, iki aku ning kene ditinggal nabine Gusti Allah, gogok dhewe ra mungkin, mesti iki perintahe saka pangeran. Allah alladzi amaraka, apakah Allah yang memerintah engkau agar aku berada di sini? Kalau itu wallah la yudhi ana abadan. Allah enggak akan mungkin menyia-nyiakan saya bersama anak saya. Jadi akhirnya pun jawabannya Nabi Ibrahim enggak jawab, dijawab Dewi kalih Dewi sinten Hajar. Mulane nek jenengan pas kek dinengke kalih garwane digoleki dhewe jawabane. Ora usah meksa garwane jawab. Nek dipeksa engko jawabane ora sesuai sing dikersake jenengan, malah tambah dawa. Dadi disimpulke dhewe mawon. Niki setunggal hikmah kanggo keluarga. Tapi nek wis sepuh-sepuh ki insyaallah selalu adem ayem wis. Pokoke nikmat. Nek seh nom-nom produktif iki seh masalah seperti itu masih biasa. Akhirnya pun Nabi Ibrahim tetap boten tegel, tapi ya tetap kondur. Wong itu memang perintah Allah. Di perjalanan beliau ndonga, Rabbi inni taraktu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Tuhan, aku tinggalkan keluargaku, anak istriku di lembah ghairi dzar'in yang kering kerontang, sama sekali nggak ada tumbuh-tumbuhan, nggak ada orang, nggak ada hewan, tapi berada di samping rumahmu yang mulia. Rabbi ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram rabbana liqumis shalah. Engkau perintahkan keluargaku agar mendirikan sholat. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim. Jadikanlah hati manusia
bergerak untuk senang datang ke lembah Mekah itu. Niki hikmahe kados ngoten niku. Pun akhiripun ditinggal kalih Nabi Ibrahim ndonga kados ngoten niku mandi napa mboten? Saking mandine. Setelah enggak lama Nabi Ismail yang masih kecil, masih anak umur sekitar 1 tahun, sudah menangis terus keranten apa kendi persediaan dari Palestina sing rupa toya wis menipis. Air susune Dewi Hajar sudah habis, wong wis kentekan perbekalan di perjalanan. Akhirnya pun Dewi Hajar di dalam insting perempuannya, pumpung iki seh awan aku tak golek panganan, tak golek wong, nek menawa ana tangga, ana wong musafir sing lewat kene tak njaluk wendang, tak njaluk banyu di persediaan minum untuk hari ini. Akhirnya pun munggah ting gunung pundi Sofa. Naik ke Sofa itu perjalanan yang berat zaman dulu. Turun ternyata di Sofa pas terik matahari kelihatan fata morgana, koyok-koyok enten apa? Toyo. Dengan mirsani tengen Juben utawa tengen apa niku aspal pas panas kawis. Teng dhuwur gunung Sofa karena rupa watu tok. Niku koyok-koyok ana banyu. Sopun munggah ternyata enggak ada. Dari Sofa dia melihat di Marwah kelihatannya juga ada air. Akhirnya mandap niki kerenggosan kesel nilai putrane Ismail isek klejet-klejet saking ngelake nangis. Tambah rasronto piyambakipun starter pokoknya powerful munggah teng Marwah. Ternyata di Marwah tidak ada air. Akhirnya pun mandap malih weruh putrane tambah rak mentolo meneh melayu neng Sofa meneh sampai 7 kali. Dan itulah prosesi perjalanan apa? Sa'i. Lari-lari kecil. Lari-lari kecil ki mboten le ra iso mlayu banter le saking kesele. Nek awak dhewe lah lari-lari kecil lah ya meng le niru to. Tapi nek Dewi Hajar itu karena saking kesele. Arep mlayu banter wis kerenggosan wong wis munggah medun. Ternyata setelah 7 kali enggak ada air, nyelui sapa-sapa ora ana sing jawab. Medun kerenggosan denger-denger ning jejere Ismail ternyata ada air di bawah telapak Ismail, telapak kaki Ismail. Nah, di bawah telapak Ismail ini seorang Dewi Hajar, ana banyu. Seperti apa perasaane jenengan? Pel wau ra goleki beras ra ketemu-temu jan wis entek. Goleki dhuwit ning dompet wis blas ra ana. Jebule ning ngisor longan tilai meneh kok ono beras. Terus jenengan buka baju, ngerti-ngerti teng mriku saya ono det 50.000. Rasane kados napa? Mulai nyekeli le gegemi tenanan gitu. Mulai nyekeli tenanan terus beras wis dambung. Alhamdulillah. Padahal nek kayak wajar lah ya ora enggak ngambung beras lah ya bukan. Lha niki Dewi Hajar karena ada perasaan pikiran jiwa perempuan, engko iki nek ora tak bembeng entek. Akhirnya beliau kan bukan orang Arab. Ngomong zam-zam, jadi zam-zam itu bukan bahasa Arab, maknanya ngumpulo, artinya airnya nek iso ngumpul, akhirnya zam. Melana Nabi Muhammad ngendika seandainya Hajar ini tidak mengatakan zam-zam, tidak membendung, maka bumi Mekah tidak seperti sekarang, tapi menjadi lautan air mili karepe dewi. Krana dibendung akhirnya le metu mang di napa? Ciduk mang ditimba ngoten. Tapi walaupun seperti itu berkah, setiap tahun entah berapa juta orang yang minum, setiap satu orang haji setiap hari berapa liter, tetap enggak ada habis. Itu berkah seorang perempuan yang solihah dan anak yang soleh. Ketoke nek tak teruske pun gedawan. Niki ketoke tenggen Agustus mawon gitu. Niki tasik panjang nih perjalanannya sampai mangke Nabi Ismail di garwa dari suku yang berdatangan ke Mekah karena melihat air Mekah. Orang Yaman niku suku Jurhum Yaman niku punya bendungan besar tapi akhirnya banjir karena wonge do kafir, banjir jebol akhirnya sing maune bumi yang subur kiwa tengene bendungan niku rupa sayur mayur rupa buah-buahan akhirnya bertumbuh pohon-pohon duri. Akhirnya do melayu eksodus menuju ke Sam, tapi di tengah perjalanan weruh ana manuk teng dhuwur napa angkasa kok muter-muter. Mereka tahu kalau ada burung banyak berkeliling di atas itu pasti di bawahnya ada
Nah, akhirnya mereka mencari situ, ternyata menemukan Hajar dan menemukan Ismail. Langsung satu suku ratusan orang dari Yaman nyuwun izin kali Dewi Hajar, saya mau tinggal di sini. Nanti saya ahli peternakan, saya ahli persawahan. Nanti di sini akan saya siapkan semuanya. Kabeh peternakane sing saking Yaman dibeto, sing ahli pertanian yo langsung do gawe pertanian teng mriku, semuanya upetinya untuk Dewi Hajar dan dan sinten Nabi Ismail. Terus akhirnya Nabi Ismail diteruske bulan yang akan datang. Ngoten mawon nggih.